Mulane ya ngono iku. Ya pokoke wong ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya iku cek gampang. Kaya Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. Sah bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengin mangan. Sayang ya Rasulullah, bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang. Jawab Nabi, enggak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih. Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? Wa halaka mimmalika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan yang tidak penting. Itu hilang dari WC. Yang masih adalah sing tak sedekahno ning fakir miskin, tak sedekahno ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000 ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan yang enggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadikan. Berarti kena duit 1 juta kok sedekah 200.000 ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang abqaita, yang abadi. Jadi disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi napa. Apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV, mungkin waktu yang hilang. Tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunanya apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya orang mesti iso minterno wong, itu kan takdir. Kan ngaji ra wajib pinter, sementing ikhlas, engko mlebu swarga. Wis golek pintu sing guri-guri lah kan sementing mlebu. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan iku dalane para nabi, liwat apa? Soal ilegal liwat gures ilegal lah yang penting mlebu di bangkok ngarep ra sopan itu. Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki ke donya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab enteng ndi? Enteng ra dihisab. Berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di dunia ya syukur, dikai nikmat ora dikai nikmat apa dikai nikmat wis anggap ae ngono. Akhirnya sing dikai nikmat ya ana masalah hisab, sing dikai fakir ana masalah ra iso apa-apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anis kurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yaskuru iku syukur sapa man fa inna ma yashkuru ang mestine nyukuri sapa man di nafsi manfaat kedhi awak dhewene man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong lahu kedhi wong dhewe. Wa man tesapane wong kafara kok ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa mung sak temene Allah ghaniyun kundat sing ora butuh. Semuge maknane ra butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur zat sing puji, mahmudun tegese den puji fi sunnihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi, tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab sakniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang sing ekstremis, ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir, melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Dawuhan kafir keluar dari napa? Islam niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ngene rungokno. La yazni hina yazni wa huwa mukmin wa la yasriku sarik hina yasrik wa huwa mukmin. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknane ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiroh, pelaku dosa apa? Besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari apa?
Islam. Jadi niku jelas niku mun ijma ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Aniskurli wali walidak terus ayat wa may yaskur fa innama yaskuru li nafsi wa man kafara. Saniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayyin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, bukan mungkin kan? Karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani aashkuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk nguji saya, aashkuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal yang biasa mbok pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji. Ngajine ora tahu. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tahu dosa gede kafir, pegawai bank rentenir ngaji rata amat cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum lazidannakum wala ing. Dadi namanane yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam. Yo kacung bar syukur kok langsung menculot. Ora Islam iku ngajine kiyaine sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit ana tambahane. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek duwe ra apa-apa bangsa seneng wis bahaya. Aku wis kadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati Rasul iku ya qaumit tabiul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u mal la yasalukum ajron. Dadi ciri utama Rasul iku ora pati seneng dhuwit. Lah ulama itu warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantese urip ya butuh duit tapi gue lucu-lucunan wae aja diimani. Nah kowe kan iman tenan ora duwe dhuwit kukur terus ra iso turu. Donya entek car runtuh. Subhanallah sembrono. Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak napa syukur. Gini ayat niki wa mayaskur fa innama yaskuru li nafsi wa man kafara. Terus Nabi Sulaiman apa liyabluwani aaskuru am akfur. Ini yang terkenal gini napa la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari napa Islam. Mulane kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darai. Ndak seperti itu madzhab ahli sunnah nggih. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kaya kowe idak-idak Quran terus darani Muhammad pembohong. Lha iku tenan keluar dari napa? Islam. Nek trimo bodho niku identitas wis biasa wae. Bodho ni kan terlatih mulai cilik. Lah cilik wae kon sekolah sing bebo loro, mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodho. Wis terlatih tenan. Ya kurang anti kafir ya mau bodoni jeneng. Dosa ya mbon sepuro pangeran ya ora sida. Dosa. Wa man tisapane wong kafir iku ngafiri sapa man. Ngafiri an-nikmata ing nikmat, tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa inna wa ham ka satamne Allah ghaniyun dat sing semugi ana khalqihi sangge makhluk Allah hamidun dat sing terpuji. Mahmudun tegese ingkang den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Wasquran ilinga sira Muhammad isqala nalikane dawuh sapa Luqman libnihi maring anake Luqman wa halite Luqman yaiduhu wa nasihati sapa Luqman hu ing ibnahu dawuh ngene ya bunayya la tusyrik billah ya bunayya hu ana ingsun tashiru isfaqin utawa lafat bunayya ku tashir sing krana welas
Maksudnya ngene, anake ya wis tuwa, tapi tetep diundang ya bunaya anak cilik. Mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe brengosen lae le rene tuwak-tuwak diundang. Le, mergo cara wong tuwa kowe ya lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku cah cilik. Mulane tashiru isfakin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwek iku aneh. Kula nu gak saiki tuwek wis kiai. Wong grisuk nu dereng tengene ibu takokno bahak ning ndi wis sarapan ta urung. Padahal tuwa. Kadang nganti isin kula nu perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jeneng wong tuwa iku nggih ngoten nggih. Ya setahu kula jeneng ngoten. Dadi wis ngoten. Mbok aku mbek anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan dikul ibumu kon sarapan. La tusyrik billah. Malah mergo sebareng entek sego gak digoleki. La tusyrik aja syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi lan Allah la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misale hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum napa? Mulane kritiknya Said Romdon Al-Buti kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat. Kula riyen nate mucal Mahatali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane Said Romdon Al-Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng pundi? Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik, padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah, karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah, sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat, ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab, syafani tobib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuh. Kenapa mereka tidak ngukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nah obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Warak bermangan, hen gak mangan nih, gak Gus. Kenapa wis warak? Lah kok warak bermangan, kafir. Mergo ngisnatno warak ning pakanan. Kenapa hen ngantuk? Lah wau ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Romdon Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat. Ya semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetap yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, "Kenapa hen ngaji ngantuk?" Wau mboten tilem. "Kenapa bingung gak di dhuwit?" Lah wingi lara. Nggih, saiki wis marimpun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae mong. Mergo semuanya mengisnatkan fi'lu kepada selain Allah. Ya sesuai ngene. Kenapa? Kan wingi keriting kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul Gus. Kafir mergo ngisnatno fi'lu selain Allah. Lah nek kowe kepengin ahli tauhid tenan, kenapa keriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora di dhuwit? Kersane Allah. Kenapa ngising? Kos-kos terus. Sembrono. Dadi makanya ini masalah, ya mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ono kata-kata al-adat muhakkamah. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan, ya butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Wis aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nek ora tak wangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta ora?
Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kaya nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nak Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya ya nulungi Allah. Mas Ruhin yo tahu ngomong ngono. Aku tak pikir mau Gus Bas. Sing dibutuh dipikir kowe lha apa mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane yo mikir. Meskipun yo ora manfaati tapi kan kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tahu ngono mikir. Aku seneng dunya pokoke ndongakno bagus basiat sawangane kan butuh. Dal dongaku luwih mandi timbang dongane dekne. Tapi kan go nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi ngene iku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ora tak bela Allah. Kerepotan yo ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, muk saking senenge. Lha disebut walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ora ono Islam takoki, kowe gak nulungi Allah. Allah ora butuh pertolongan. Kowe gak sujud. Allah ora butuh sujud Siti Jenar. Bocah kok sembrono. Mulane omongan iku ya ora usah ngaji, mulane wong iku ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya teman-teman itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya enggak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya kalau ulama mereka ya damai, ya udah gejol-gejolukan biasa. Itu kan kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik. Ya sama lah. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena wong-wong sing salah tafsir kaya ruhin-ruhin terus dadi ilmu itu ruwet napa? Tapi apike ruwet ben nggo rame-rame nang donya, njen donya nggone napa? Ruwet darul bala, njen donya napa? Darul bala. Njen donya beke napa? Bala. Tapi saya pastikan iki kula warai iki dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibetono apa? Adat. Mana disebut ulama mulai riyen dawuh al adat muhakkamah. Angger adat iki wis dadi hukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat do longgar, misale bar kena apa wareg ya muni bar mangan. Kena apa kok seger ya bar ngombe. Berarti ki ngestatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ana. Ya mau omong ae napa? Omong wae. Ya mau. Lah nek mbok mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, Assalamualaikum ya Rasul, kita tak dongakno selamat. Nak ora, oh lara. Terus mbok mafhum, cara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni Assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ono goblok kok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni Assalamualaikum ya Nabi. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni ndek kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulan bener pacaran wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah nek omong wis ora ana gunane. Omong ku asline kan wis ora ana gunane wong wis ya mesti gimana gunane wong nggo waduk pening jeding rugen tak takoki pening dihen badhe adus ngono. Karuan mara jeding ya sampeyan pepe adus. Ya sing cuma patese ditakoki yo jawab. Mosok mara jeding ape ngobong jedingan ya lucu. Mosok jeding ape di ngobong. Kan ya ora lucu. Ya biasa wae obong ya ngono iku. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ana gunane, muk nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ana gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ku ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang penggawean. Padahal wong liya luwih ayu. Lha ngono kok ora ero apa? Ya misale meniti kan pengising, masuk wong liya sing ngising ya akeh. Maksudnya aku takok iku bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing ape ngising ya ora rugen to. Tunggale kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora pacarmu. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mau melok-melok wae. Dadi iku mulane cara ilmu mantek ya, boleh balen ya innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di
di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela Allah. Wis ngono tok ora kok nek ora tak bela Allah. Wah, ya kafir kowe darane. Yes pokoke angger seneng mesti ana ekspresi. Yes ngono tok, ora kok diterus-terusno, paham. Mulane kita sujud. Sujud mbek pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujudi ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat mbek Allah nak donga iku tangane mengeneng adamu. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur mulane nak donga. Iya nak contone donga lah nak sujud. Terus kemudian Allah ning isor. Ya ora ana ngono-ngononan.